Iku ora jenenge beda kok. Oh, beda, Mas. Beda penjaluan. Kok bajing loncat ning loncati kowe to? Heeh, aku seneng sing bajing-bajingan iki. Walah. Salah, Mas. Milih kok sing bajingan kok kelirikmu ring aku bandem pisan nih kok. Eh, Mas, wajahmu koyok ngono kok, Mas. Ning aku tetep suka. Wah, jelas sang aku iki ngrejekeni kok. Iya. Ayo apa iki bareng? Gas pundi, Pak Bu? Napa rumiyin nggih saene? Jambu alas. Dados. Jambu alas. Dados. Jambu alas. Jambu alas kulite ijo. Sek. Sek. Iki piye ra iki piye? Ambambo aku mau nombong amana dawa ene wangi kit ama dikendengye kacang ijo di dakaratan atau ku kate parang nengulan arang di pojo golai dan bocah iki kelima nengulan wes kok parian terus. Oh,
Randa ne